Manungsa iku makhluke pangeran sing oleh tugas akeh dhewe, abot dhewe. Lek liyane sepele, sepele. Malaikat Rokib karo Atit contone. Gurmek kon nyadet wae, api karo elek. Setan sepele, gurmek kon godho menungso. Lah menungso beuh akeh. Kon bedakne api karo elek. Piye carane ngadepi seorang pengkhianat, wong irian, wong dengki. Bicarane nyaur utang. Bicarane golek sangun dunya karo sangune neng akhirat. Piyo kok abot mentoto. Tapi kula mampu Gusti, kula kuat. Sing penting tetap semangat. Ya, sing kuat lan semangat. Oke. Okay.